Sama-sama merek bojo. Wasih. Yo man. Oh yeah, oh yeah. Iya. Ateng Rebia. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Iya iya iyo. Rino wengi atiku rasane bateng. Panesah kelingan kepengen nyawang sedino wae yo mong enak tenan enak iki Enak pokoknya. Laske. Citra janji tekane kowe ngapusi nganti kapan gedene aku ngenteni nangis batinku grantos uripku telas kebes cendol dawet cendol dawet dawet Cendol cendol. dawet Cendol cendol. dawet dawet Cendol dawet seger piro? 500 Terus pakai entar. Ciro lupa dino ana pituwol. Ata kita kita. Ata kita kita. Ata kita kita. Kendangnya lali model itu.